Jembatan Dawa. Masih khusus kanggo Pak Warno, Pak Agus Pamungkas. Ayo Pak, ditarik Pak. Batine kula nurut ning laki awan lawan bengi dadi wadon sejati urus anak laki arif-arif tekladeni umat mami Pak Agus demenan lagu lama pamandor nyakiti kula percaya kuat tekan ning endi yen arepan turu lali umat maning padidi demenan maning hey aya masih di boy Pak Sukma Pak Usman spesial buat anggota Polsek Pleret ya, buat yang lagi dengerin asik semoga berbahagia dan juga terhibur. Tentunya masih bersama Jatayu FM. Nafsu wadon bisa hancur ke dunia, nyendil lara bisa gawe luwih parah. Kang Mandor coba elingan isi ning keluarga. Jembatan Dawa terus Kang Mandor alah toba nafsu wadon bisa hancur ke dunia, nyendil lara bisa gawe luwih parah. Coba elingan isit ning keluarga. Masih kanggo grup paguyuban untuk Kecamatan Pleret ya, Bos Jatayu Mas Abeng Dewek. Dasar Pak Warno pengen menang dewek bae, pinter alesan mau lo kedinginan. Pak Sukma coba elingan ingat anak wis lima. Sudah bayangkan, sudah bayangkan
kasih kangge Mimi Aleta, Pape Aleta, sing duwe Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mir, Kang Radia Bos Kolor, Pape Dembeng, Pape Dimas, Kang Ayi. Lambi abang nganggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale wonge ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone kang bakal jadi jodohne. Kumis tipis ning lambe omong manis ucape ora kari ning basah gawe tulak edanan lambi abang nganggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale lambi abang anggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale wonge ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone kang bakal jadi jodohne. Kangge Pape Dembeng, Pape Dimas, Mimi Aleta, Pape Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Mir, Kang Ani. Kumis tipis ning lambe omong lamis ucape ora kari ning basah gawe kula kedanan lambi abang nganggone pantes temen katone larak lirik matane kapan baik kenale
banyu biru singkara sing bakung lor dewe. Ayo mangga kanggo sing duwe lagu iya diganti tidak pada baik arang ngesanding. Masih dibingkis salame kanggo Bestia Radio Jatayu FM sing setia monitor. Mas Ondong bos banyu Belki manuk darah dicapit yuyu pancen larang wong diwayu arang-arang kesandinge arang-arang disandunge. Toba ayo Mame Wulan, Mame Sela, Mame Nurul wong pemain getek ewer maning Mame Ferdinand minangkane bos naga kuning dewe. Ayo Bapak Leli anggo Mimi Indah Dewi Mas Budi Bu Hera bos Jambu Alas. Sering lamun Mas Ondong ning peturan ngeteni awawan sampai ke lempon sing ditunggu gawe ketua lagi kelon karo nyiono. Toba ayo masih kanggo Mame Rianti bos Gula Pasir sing Tangkalan. Bingis kanggo mangangkat bos Parisi sembung condong dewek Lapedian sing sumber rezeki sing jembatan Pakalan. Ayo Bapak Tati sing Bendungan Jatisawit angkem flut anggo Bapak Andri bos Sandy Melamit Kusen dan jendela sing kecoker buyut dewe. Mas Kohar sing duwe sing lempeng bos Domba Garut. Tuku jeruk olie anggur angwawan kasur empuk Mas Ondong sering anggur. Ayo Pak Jaludin Mimitini wong sing kalian sayang minangka wong tua kula dewek bos empal depan polsek. Kang Jajang Mama Angel ayo gak dioncong maning dibungkus maning basone. Hasrat batin kang sering telung senang bayi sebab bos banyu Belki tekane kesuwe ibarat wong wetenge kempong wis orang pengen. Sering nganggur ning peturun ngeteni papai gagah sampai ke lempon Mas Kande sing ditunggu gawe ketua lagi kelon karo nyiono. Ayo papai Angga bos Tarup saking kawasan Karangbaru dewe. Masih super spesial kanggo Mas Kandeng sareng Nokluti Ang Teh Yaya Teh Ana si Sarwa Dadi aja lamunan teh asik kanggo Mama Rumina Baria bos Haraban sing Kalisapu. Mama Ji Sawil bos Kesa Payang Putih Bintang Sopo. Pape Morel bos Pasti Bapak Kadmina Mimi Asiwa. Tuku jeruk ang bayi olie anggur kasur empuk sering anggur asik.
ning kula wis orang ngandel, buktine ning kula sering gawe mengkel. Yen balik ning omah mung tambah sebel. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis orang ngecer, buktine ning kula wis orang ngiler. Makaya masolot sing kowe santer. Kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis orang ngecer, buktine ning kula wis orang ngiler. Makaya masolot sing kowe santer.
nganggo onder